penggemarmu sing ngersake ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Lho saking bapak-bapak BPD Desa Kedung Banteng. Ninggal katresnan Winong Nawangse. Nah, nanti piye kene iki sinden-sinden jenenge sapa lapal bareng. Niki kok dulur Kedung Banteng niki. Mau ya sebenarnya coba kayak apa ayo. Moga-moga Mbak Pinong. Langsung aja ya, Pak. Nggih, langsung saja. Nggih, boleh. Nah, mangga Nduk Pinong. Minangkani Mbak Bapak Ketua LKMD, LPMD, BPD. Oh, LKMD barang. Ya rek iki. Sik tok. Aku kan wis lunas ki mesti lalen ora umum. Iya kok. Pokoke LPMD kali BPD niku kakang adi ngoten lho. Sing bener iki abri masuk desa. AMD ya Nggih. Ya. Langsung ya, Pak. Nggih. Badhe menyapa masyarakat. Oh, badhe menyapa masyarakat Kedung Banteng ya. Kedung Banteng. Kedung Banteng. Halo, selamat malam masyarakat Kedung Banteng. Terima kasih sudah mempercayakan percaya kepada kami. Betul. Percaya kepada kami untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih untuk Pak Lurah. Terima kasih untuk semua Bapak BPD, Bapak LKMD, LPMD. Iki ayune pucuk ya. Lek LPMD wis lek LKMD wis salah. Mergo LKMD iki lamaran keri meteng dhisik. Ngono lho. Ngawur ya ra. LPMD. Wis iso. Ya, Wis mending dibanding Birgita wingi. Iso 300 abad ya. Nggih. Nang. Dalam Wingi wis digelar ning kene iki gajah-gajahan. gajah-gajahan. Nah, terus seni reok sore mau. Nggih. Sampeyan lah Kyai Tulungagung. Ya. Jaranan juga kasanah budaya. Ya. Coba ben diapresiasi karo Kyai Ponorogo Dung Banteng. Nggih, der ajar nggih Pak, saya jaran di sini. Nggih. Wis tenang, iki lek jaran kuwi ning kene kabeh terkesima. Kan lain soalnya jaranan Ponorogo sama Tulungagung. Jadi saya memohon izin. Mohon izin bohong iki. Iki kok ketok jogete penak mesti bon bintang tamu gajah-gajahan. Tembang iki buka asmara Bangga. Monggo, Mbak. Ya ninggal katresnan diaturake sepisanan dangdut kedua jaranke kaya sing wis-wis. Mangga.
Begini semangatmu ora umum. Karena ada Mas Arif Lumer, Pak. Wah, nggih. Mas Arif ben penonton pirsa. Kaya apa to Mas Arif? Marang jumeneng. Dilo madhep rono. Ngeten. Mas Arif jumeneng. Nggih. Mas Arif jumeneng. Ah, niku senyum Pepsodent. Kemari. Luar biasa. Sindel-sindel lah mboten enten Mas Arif ora semangat. Nggih, semangat. Ngopro kendho ayo. Pokoknya dengan ayang bebek teko ya terus semangat. Nggih. Ya ayang bebek. Mas Gareng. Mangke kalajengaken wonten ing gara-gara dawuh siap. lampan sampun dipun paket kalian panitia ngersakaken Semar mbangun kayangan ning meksa kula damel beda. Ning inti sarine tetep pembangunan moral budi pekerti supaya kabeh para warga masyarakat lan perangkat ing Dung Banteng bener-bener menjadi ahli surga.
titikane ahli surgawi siji wong sing seneng sedekah, loro wong sing pinter ngendhaleni hawa nafsu, angka telu wong sing bisa ngapura dosane liyan. Rakit baduk nih laring sangkit yo tak derekake.